Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun komunitas paguyuban ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Wonten ing gesang sesarengan kadangkala kula panjenengan sampun ngupadi sedaya didamel sae, sedaya didamel laras kalian maneka wani pranata ning sok-sok ana-ana wae sing kelampah, ana-ana wae sing dadi pepalang, sing kadangkala sanes saking kula panjenengan warganing pasamuan utawi warganing komunitas. Umpaminipun wonten ing gesang sesarengan kabeh wis diupayake becik anane ning dilalah ana bencana, ana lesus angin gedhe sing ngrusak maneka warni fasilitas, utawi wonten tanah longsor, utawi wonten bencana sanesipun sing kadangkala ndadosaken risaking gesang sesarengan sing wis guyub rukun, sing wis adem ayem terus dadi sengsara, cilaka lan sapanunggalane. Utawi yen simbah-simbah jaman rumiyin menawi kagungan damel terus gawe wilujengan, lan wilujenganipun kudu jangkep, ora oleh ana sing kurang, supaya apa ben ora ana kedadian-kedadian sing di luar rencana. Awit tumraping simbah-simbah jaman rumiyin umpamane kemawon yen wilujengane utawi pancene ora jangkep, terus mengkono perkara-perkara sing di luar dugaan, mbuh le gawe ingkung ora mateng, mbuh segane le ngaru ora dadi, mbuh jemek utawa mletis, mbuh mengko apane kurang lan sapanunggalane. Nah menika salah setunggal perkawis sing tumraping kula panjenengan percaya ora percaya. Wonten ing gesang sesarengan wonten babab sing manusiawi, ning ugi wonten babab sing di luar manusiawi, fisik lan non fisik. Tumraping simbah-simbah jaman rumiyin gesang sesarengan ing alam donya menika boten namung jagat cilik, jagate menungso, ning ya ana jagat gedhe. Manungsa menika namung salah setunggal sing gesang wonten ing alam donya. Tasih wonten makhluk-makhluk sanes sing ugi gesang ing alam donya sing kadangkala rikala gesekan utawa rikala bersinggungan menika terus ganggu utawa awake dhewe jejering manungsa rumangsa keganggu. Mila ing papan-papan tertentu tumraping simbah-simbah rumiyin yen damel wilujengan, mesti papan-papan tertentu terus dicaosi wilujengan. Pancen mbuh kuwi neng tok utawa neng perapatan utawa neng nggon watu gedhe utawa neng kali lan sapanunggalane sing dianggep wingit, dianggep papan menika angker, duweni kekuatan sing mirunggan sing kudu dihormati. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Rikala jamanipun Gusti Yesus pranyata nggih wonten kapitayan menggaing papan-papan sing angker, papan-papan sing wingit sing dikuasani dening roh-roh tertentu, mbuh kuwi roh sing becik menapa roh sing awon. Nek roh sing becik tentu nggih wohipun becik sae, ning nek roh sing awon tentu adamel piyawon. Nah kados pundi cariyosipun lan kados pundi Gusti Yesus anggenipun nanggapi perkawis menika. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis.
konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabika kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 8 ayat 28 ngantos dumugi 3 dasa sekawan. Nalika Gusti Yesus rawuh ing sabranganing telaga ing wilayahe wong-wong Gadara, ana wong loro kepanjingan setan sing mapagake. Wong loro mau padha metu saka ing guwa pakuburan lan ganas-ganas banget. Mulane ora ana wong sing wani liwat kono. Dumadakan padha pating brengok. Kagungan kersa menapa panjenengan dhateng kula putraning Allah? Rawuh panjenengan menika menapa badhe nyiksa kula ing saderengipun wanci? Ora adoh saka kono ana wong sing padha angon pepantan babi akeh. Setan-setan mau banjur nyuwun, menawi kula panjenengan tundung keparenga ngangslupi pepantan babi menika. Gusti Yesus nuli ngandika, "Minggato." Setan-setan banjur metu saka wong loro mau, nanging lagi wae padha manjing ing babi. Kabeh pantan babi mau banjur mencolot saka ing pereng sing cerung ambyur ing banyu lan mati kelelep. Para pangon babi padha kepelayu lan tekan ing kutha padha njeritakake kabeh sing kelakon, uga bab wong sing kangslupan. Ing kono wong sak kutha padha metu mapagake Gusti Yesus. Bareng padha weruh panjenengane, banjur padha nyuwun supaya Gusti jengkar saka laladan kono. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus dipapagake tiyang kalih sing kangslupan roh awon ingkang kasebut setan. Roh awon menika medal saking guwa pakuburan. Ing jaman rumiyin kuburan menika awujud guwa nggih, sanes kados jamane awake dhewe bedah bumi ngeduk lemah nggo nyarekake jenazah. Mila tumraping tiang-tiang jaman semanten ing Gadara, papan pakuburan sing dikuasani dening setan-setan menika estu gegirisi. Mila dingendikake Injil ora ana wong sing wani liwat kono. Lan menika kula kinten wonten ing pengalaman-pengalamanipun simbah-simbah jaman rumiyin lan temtu mbok menawi nggih kula panjenengan jaman menika yen wonten crita-crita ing papan tertentu menika mbebayani merga ana sesuatu sing ora ketok sing nyilakani awake dhewe ya kadangkala terpengaruh. Ning saperangan wonten ugi sing sok kendel terus ora terpengaruh. Umpamane nate wonten ing gunung nendangi sajen, tumraping tiang tertentu menika musyrik utawa nembah brahala. Ning tumraping tiang sanesipun menika wajar lumrah kangge ngormati alam. Awit menapa naminipun panyawang, anggenipun kula panjenengan ningali samukawis tergantung sudut pandang. Gusti Allah wiwit sakawit nitahaken samukawis boten namung sing ketingal, ning ya sing ora ketok. Kabeh ditata supados sing peteng karo sing padhang kepisah. Sing peteng dikuasani rembulan, sing padhang dikuasani srengenge. Lan kabeh ana pepadange. Awan bengi kuwi ana
pepadange mung awake dhewe iso ningali pepadang menika mboten. Gusti Yesus ingkang ngadepi tiyang sing kangslupan boten lajeng gelisah utawi bingung utawi kuwur utawi mbok menawi nggih ajrih kadang kala awake dhewe ning tumraping tiyang jaman sakmenika sampun jarang nggih tiyang kangslupan utawa kesurupan. Jaman rumiyin kula alit rumiyin menika asring anggere wangsul saking wana utawi saking dolan wonten pundi wis surup bar jam 6 sore rung tekan ngomah menika kesurupan. Kadangkala sing ngangsupi nggih werni-werni lan anggenipun ngluwari sok-sok ya beda-beda. Kula nate dilalah kemawon ngluwari tiyang sing kangslupan syarate nggih sok-sok aneh-aneh. Wonten sing nyuwun rokok, wonten sing nyuwun kembang, wonten sing nyuwun disembayangke lan sak panunggalane, wonten sing nyuwun supaya pesene disampaikan tumrap tiyang tertentu lan sak panunggalane. Gusti Yesus kanthi tegas lan temtu kendel ngadepi roh-roh awon menika lan rikala roh awon menika ngangslupi babi. Pranyata babine terus jegur ana ing jurang lan mati kelelep. Menika wohipun roh awon mesti nuwuhake kacilakan. Kula panjenengan katimbalan supados tansah wantun ngadepi sedaya ingkang awon supados kula panjenengan ampun ngantos dikuasani dening piyawon. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.